Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bin'am allati ajalluha ni'matul imani wal islam wa min ni'amihi ni'matu hadzal ijtima' nas'alullaha ta'ala an yaj'ala hadzal ijtima' ijtima'an mubarakah wa yaj'ala al-iftiraq ba'da hadza iftiraqan ma'suma والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد. Dadang ngarsanipun para sesepuh, para kiai, para rawuh, para bapak, para ibu, tamu undangan sedaya ingkang kula mulyakaken. Utaminipun ingkang kagungan kersa wonten ing dalem menika Bapak Cahya Purwoko Purnomo. Kula semerape Pak Cahyo, Pak Cahyo Purnomo beserta ibu ingkang kula mulyakaken, pejabat pemerintahan desa Perek, desa Purworejo, desa Purworejo. Pak Inggi ugi syarikatipun ingkang kawula mulyakaken ugi derek-derek kaum muslimin muslimat ingkang kawula hormati. Kawula derek syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala dene menapa sederek kula Pak Cahya menika ngiklano ngetokno syariat Islam rupane khitan ngaturi panjenengan sedaya ben syariat Islam menika ketingal syiar tasih dipun sekseni kalian tiang kata beten sana syukur kula menika. Mugi-mugi berkahi teng awak kula piyambak lan dateng panjenengan sedaya khususipun ingkang dipun khitan adik Eka Nur Rahman Eka Renggananda. Renggananda mugi-mugi al-makhtun estu dados putra ingkang salih. Amin Allahumma amin. Dadi wong apik niku luwih angel daripada dadi wong pinter. Wong pinter anggere gelem sekolah sing tenanan sinau pinter dhewe. Tapi dadi wong apik niku luwih angel. Mulane teng donga-donga niku jaluke dadosa putra ingkang saleh. Tapi nek saiki dungane anak ngoten kudu ditambahi. Muga-muga anakku dadi anak sing saleh, kepenak mulya donya akhirat. Nek didungakno soleh tok niku kadang ya apian ora tau nglarakno tanggane, kancane, dulure, sabane ya masjid. Nanging ora tau cekelan duwe lak sakake. Soleh tapi ora tau cekelan duwe lak nyagani wong.
Dari saiki iku ya dongakno saleh, kepenak, mulya donya akhirat. Iku pol-polan niku. Para rawuh sedaya ingkang kala mulyakaken, wonten salah setunggalipun pengendikan ingkang ungelipun mekaten. Ma min nafsin manfusatin illa waqad kutiba maq'aduha fil jannah am finnar. Ora ana wong sing dilahirna ning donya niki dek sugih, dek melarat, ganteng, dek elek, pejabat utawa ora, kabeh sing dilahirna ning donya niki ora ana kejaba wis dicatet dening Gusti Allah. Sukemben iku ning neraka apa ning gone swarga. Dadi wis ana catetane kabeh. Wong niku sukemben ning neraka apa ning gone swarga. Soale kiai sing mlebu neraka ya ana. Iya, sing mlebu neraka ki ana, mlane ora kena kemlinting. Menawi ningali pengendikan niki sak setan tok sak glamjaran. Wong iku ora usah salat, ora usah poso, gak usah sedekah, gak usah dadi wong apian, bajing sak karepmu. Engko anggir terai swarga lak menggo ning swarga. Enak kita ya. Jadi nek delok ning wong wis ana catetane kabeh sok ben ki ning neraka apa ning gone swarga. Dadi ora usah dadi wong apian, sak kapokmu apit bajing sak karepmu. Angger catetane swarga bakale menggo ning swarga. Loh penak ya. Mbok penak mbok ora pokoke ketoke kaya ngono. Ketoke kaya pikiran-pikiran sing kaya ngoten niku nate muncul saking sahabat takok teng Kanjeng Nabi. Idzan nattakilu ala kitabina ya Rasulullah. Nenek ngono angur pasrah catetan mawon Kanjeng Nabi glundung semprong apa jare ora usah ibadah. Lah engko nek tenane swarga lah ya menggok dhewe akhir-akhir dadi wong apik. Dedak jawabane Kanjeng Nabi akhir-akhir dadi wong apik. Dedak jawabane Kanjeng Nabi ngangge ayat fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Wong-wong sing padha weweh. Iki mangke dunungene teng setan guri-guri. Padha weweh. Mangke dunungene teng setan guri-guri. Guri-guri nek kecekel ora kecekel ya wis. Wong-wong sing padha weweh. Weweh mau ditambahi wattaqo. Weweh sing takwa dhateng Gusti Allah. Soale kadang iku ana wong nyumbang masjid gelem tapi salat moh ya. Nyumbang masjid gelem tapi sholat mau aku nembok tarik gelem tapi aku nembok kon sholat ngikut se iku jenenge ulama ana sing ngendikan akta tapi boten wattaqo. Tapi ulama wonten ingkang ngendikan akta kalih wattaqo niku sak paket, weweh kalih takwa niku sak paket. Wewehe niku takwa. Soale ana weweh sing ora takwa. Cara kula, duka nek cara jenengan. Jenengan mangke nek nate mirsani monata. Monata lho, wong kene ra roh monata. Monata utawa palapa. Palapa. Niku sing manggok pol ngarep kan ngweki dhuwit penyanyi. Niku jenenge napa cara kene? Roh ya wong kene roh ya. Nek palapa ora roh, monata gak roh, tapi barang ditakoki ngweki dhuwit penyanyi iki jenenge apa? Ngono iku tanpa mlebu pikiran lambene langsung nyaut wer, teman-teman. Wer. Niku nek cara kula
boten akto sing wetako. Tapi sebagian wong lanang ana sing duweni pendapat niku jare sodako. Sing muni sodako tak takoki, umpama biduane umur 85. Biduane umur 85 joget tengen sithik dengkeke umat rubuh. Ora ngarah ana wong ngweki dhuwit ta. Ora ngarah ngene pokoke ora ngarah. Niku mboten klebu weweh sing takwa dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Soale ana weweh sing takwa. Weweh sing takwa dhateng Gusti Allah. Tenggene salah setunggalipun kitab karyanipun Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari. Nyuwun sewu nggih. Kula dipesen kalih guru kula. Syekhina Ma'ruf Zubair Allah yarham adike Mbah Maimun Zubair kuwi nek kapan nyuplik pengendikan kok roh pengarange sak kitabe Anggur Mbok Dohno. Ora rangi sak kitabe Anggur Mbok Dohno. Ora kok ana maksud sombong gak ben awakmu ki bebas umpama ana klirune ngono tanggungane sing ngarang. Nah, genah kula. Aku bagian cerita tok cara kok gak bener sing tanggung sing larang. Tenggene kitab karyanipun Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari, Malabar. Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari, Malabar. Al-Malibari. Teng mriku Syekh Zainuddin nyantuna salah setunggalipun cerita kiai namine Muwaffaq penggaweane tukang sol sandal. Jadi kiai tapi mergawe ini apa? Sol sandal, jahit sandal. Kiai nanti kang sol sandal. Umpamane ning kene ape diundang tahlil wong ini pinggir dalan. Mbah Yai terpundi ini kok nembe ngesol sandal teng kene pinggir radosan. Kiai Muwaffaq namine Kiai Muwaffaq penggaweane tukang ngesol sandal. Jadi jahit sandal. Bapak yang ngoten tok. Lah wong iki kadang nek biji kiai iki keduren. Keduren, Pak Saipul nggih. Pak Saipul. Soale aku tau krungu ana wong iki muni ngene. Lewat ngoten niku kula nek akad pagi kalian Jumat pagi kan jalan-jalan. Ana wong lewat iki kadang muni ngene, "Halah. Kiai wae apa? Kiai kok penggaweane nyeser golek donya jering." Lah batinku ngene lho, kiai golek donya kok gak oleh ki piye? Wong bojone ya butuh mangan, anake sekolah ya butuh sangu, butuh ragat, mergawe ora oleh. Kiai mergawe ora oleh, saiki korban dibelah dhewe. Zaman cilik mergawe ora oleh, saiki korban dibelah dhewe. Zaman cilik kula niku kiai sing entuk korban, Pak Saipul. Saiki do pinter-pinter kiai ora entuk korban, mergo do dibelah. Mbah nek kene gak roh, kemudian iki dibelah dhewe terus. Do dibelah dhewe. Ngono kadang kiai ning apa jawab ora entuk yo gengsi kadang. Ditakoki wong muni ngene, "Mbah, kantuk korban pinten, Mbah? Apa muni ra entuk tak isin?" Muni ngene biasane ra ketang 5 yo entuk. Wong ora entuk ra ketang 5. Nek kula ora entuk yo muni ra entuk ngono mawon. Lha nek kula kadang nek ana wong mara nggen kula, "Mbah, kula badhe titip korban, Mbah. Korban napa, Kang? Mendo pira setunggal, aja gawa rene." Lah kok ngoten, Mbah? Wedhus sitok ki marai cangkem. Lah kok marai cangkem tanggoku ki nek kondangan jumlahe 90, nek tak bagi kabeh niku kumanan 3 pringkilan. Mbah aku digremengi perkara kumanan 3 pringkilan. Mangke nek gak diwehi bijine kiai elekne. Iki meneh ana kiai entuk korban nang dipangan sak balung-balunge. Dadi diweki kliru, ora diweki kliru. Mlane kula akhire ben ning nggone wae, dia tidak tahu kalau dia menjadi korban kecerdasan saya. Lah nek kiai saiki gak cerdas nyoro, lah terus dos pundi, Mbah? Ben ning nggonmu tak belae. Daerah roh nak tak akali nek tak belae ning nggone kan aku tanpa resik. Mulih entuk sampel siji ra namung gremengi. Kalau gremengi nek wedhus itu tak belae ning nggonku, aku sik tuku daging dhewe. Nah iku kan genah tak boleh ngene dhewe, mulih nggo simpel siji, ngono diweki. Engko nek nggonem bleh-bleh ana mbok bagi wong pitu sing penting wong sing berhak nampa gak masalah wae iku kurban-kurbanmu dhewe. Ngene
Saiki aja gelem gitu. Anggur kon belek mae penak. Mararana belek. Iso pirang-pirang gun ngolah ngaleh. Iku nek belek, ora cerdas ngono ya nyoro saiki. Lah saiki korban ora diweno kiai. Zaman cilik kula zakat fitrah ku sik kiai sik tokake. Lho es tu lho kula niku mboten anu. Jenengan tak usah ngene. Kiai kok napa zakat hukume piye? Oh pirang-pirang dalile iku. Padune ra ping ngowahi ta. Padune nang ngowahi nek golek dalile. Nek ana kiai ngomongnya takok dalile. Ojote kene Facebook ra tau takok dalile blas iku. Mbok waca-waca. BBM ra tau iki dalile ndi ra tau ana itu waca-waca ditatok wae. Nek ana kiai ngomong terus kerjaane sensitif betul dengan dalil. Ini dalilnya mana? Anggere kiai ngomong muni ngono. Sementara kita sendiri kadang ngatut Facebook, FB-an, BBM-an tanpa takok dalil diganggu. Kan gak fair jenenge. Mboten fair tanya. Dalile ndi? Lah saiki kon korban apa? Zakat kon ngomongen fitrah kon ngomongen kiai iku piye wong saiki anake mukur loro. SMP narik zakat. SD mangke narik zakat itu. Anake loro, kiyane ya kiamat wis. Ora ento. Niku lha kula pergawe ora oleh. Karena piye kiai bukan mati kabeh ngono. Mulane kula ora gagas ben sak uni-uni ning kono. Wong ke ngomong apa ngono jote ana kiai ra mbok ngoni aku. Nek mbok ngoni kira-kira sawulan mbok bayare 3 juta aku tak tengok-tengok. Ngomong ngono tak akeh tunggale wong koyak-koyak gampang empol lambe enteng. Angger koyak-koyak ngene pol gampange. Kiai muwafaq kecoba. Wis teng donya niku gak ana wong. Wong sing sukses teko cobane Gusti Allah gak ana. Wis nek wong sugih lah lho anggite ora kecoba. Wujute sing pegatan malah sing sugih-sugih. Malah sing ontel utal until malah ora tau pegatan. Sing pegatan malah sing sugih-sugih. Malah sing ontel utal until malah ora tau pegatan blas. Sing duwit-duwit malah petel pegatan malah. Nek sing ontel until tak kelar buka meja tidak pegatan. Niku uang ning dunia iki gak ana sing gak kecoba. Nek cara teng hadis coba niku anak, bojo, dunia, tangga. Anak, bojo, dunia, tangga. Wong urip iki papat ngene iki to. Anake, bojone, donyane, tangga wis. Nang teng kantor berarti tangga kantor, ning pasar berarti tangga pasar. Nek kepengin gak kecoba berarti rasa di anak. Rasa di bojo, rasa di donya, tangga mati wae. Mantan yang dunia sadu nih ngotot nih gue ngotot nih Pak Yanto mau marah di putra, yo rasa ini barang mau balik di putra, yo kecoba ngotot nih mah. Enggak aku nih kata undang nawang yang khitan saja nih kok sombong men ragil ngundang, uang nih ngundang uang terus piye lagi nih bingung kabel nih. Coba rawan nawang sing gak kena coba gak ano, buk kiai lah ya kecoba, malah sing gede u coba nih para nabi. Kewabeh nih gue mangke bakali dicoba dining Allah. Kanggo ngukur sampai sakpiro imane didhuwurna malih dosise kalih Allah. Cobane niku semakin dhuwur semakin dhuwur. Mulane nek kepengin gak kecoba ora usah imane kuat-kuat nyantai mohon gak tau kecoba. Cobane cilik-cilik manan. Angger imane tambah dhuwur niku tambah cobane. Kiai muwafaq kecoba. Garwane niku hamil. Garwane hamil nyidam. Nyidam. Nyidam itu adalah kepengen roh rasane masakane tangga. Wong wedok-wedok itu nek nyidam itu pinter muni ngene. Ngeten niki sing kepengen wong mboten kula kok, Pak. Lah sapa to? Niki lho jabang bayi sing tuntur weteng. Batin kula sing mangan lambe mbok iso. Nek sing weteng. Batin kula sing mangan lambe mbok iso. Nek sing mangan bayine kriyo-kriyo kuwi mbak. Kulo kepengen roh rasane masakane tangga kulo. Piye muafat wae akhire marang tanggane. Mulane nek ana wong masak, tanggane mampu. Sing mampu kok gak diweki cara hukum fikih makruh. Enten tiyang masak, tanggane mampu. Sing mampu masakane kok gak diweki niku cara hukum makruh. Berarti masak sing paling makruh goreng wak greng. Goreng wak greng aset juga rohatan. Banget mekruhe soalnya sak RT mambu kabeh. Goreng bak greh utawa goreng terasi esuk-esuk apa nyambel ngoten iki wah mambu kabeh. Malah mambune iso turu-turu tembok tok usuk marang ning tangga. Lah iki pinter niku pegawe ya. Gak tau mekruh pegawe Pak Daya. Lah piye ora masak tuku. Tuku ya gak tau mambu blas pokoke bungkus bungkus sate kleset bungkusnya diguak ngono wae ora ana mambu blas ya. Gak tau mekruh.
Gak tau mengko, gak tau masak. Mbok sate ya ora ana ambune wong wis mateng ngoten mawon. Nek kepengin gak makruh blonjo terus, ora makruh ning mangger jajan terus gak makruh. Ngarung. Berarti warung berarti angger dina makruh napa angger dina. Wong tanggane mampu terus atau diweki. Niku wae piye muafat mara teng kene tanggane. Tanggane barang ditakoki muni ngene, matur ning kene tanggane. Bu, Mbak niki ibune nembe kepengin roh rasane masakane jenengan. Dadak tanggane wau jawabane ngeten. Ngeten Mbak Muafat, kula niki lak rondo. Larek kula sekawan, kula mpun sekawan dinten boten klebon napa-napa. Dik wau kula mlampah-mlampah ana batang kidang, kula pendhet sempole setunggal sing kula goreng sampe garwane jenengan mambu niki mono sempol daging sempol batang kidang. Halal kangge kula, boten halal kangge panjenengan. Soale kula kebentel wis patang dina gak mangan, nek jenengan gak halal. Dadi perkara wae ana halal kanggo iki ra halal kanggo nika. Sing memper-memper ana tapi gak persis. Anu BLT, Pak. BLT iku sing asale kecathet dadi wong fakir, mari ngono wis 3 taun dheke sugih tapi gak dibusek. Ora kebusek tetep klebu ning gone catetan panggilan BLT. Dicukup to ora? Cukup. Dheke yo dalil ngene kuwi. Aku ora njaluk. Aku ora njaluk diweki. Ngene iki nek diweki kok nolak jenenge kok nolak rezekine Gusti Allah. Ngono dalil, Pak. Dalil. Aku entuk, Pak. Iki tak copo. Tak tampa, tapi sing nampa bojo kula, tampa bojo kula. Ora ora pokoke tampa sing duka mangke bapake pinter bojo kula. Barang kula diweki terus teng keputusane rapat RT kula anggere BLT dibagi rata. Daripada rame-rame wis BLT gurine kelompokno kabeh bagi rata. Raskin ya dadi rasto. Beras miskin dadi beras napa? Dadi beras rata. Raskin dadi rasto. Ya akhirnya RT ini tata kok ini iki dhuwit napa niki? BLT mbah wong niku kok keputusane rapat dibagi rata. Wis iki aku mbok pasrahe tak wene wong pikir apa tak bilang kowe. Pun jenengan mon bang, ya wes ya sesok-sesok nek aku coba wae. Iki aku cukup maki awakmu tak wehne wong pikir. Ngono. Ya dhewe lho Cang, ustaz sampe ora kok. Dhewe aku batinku ngene mlane wongku dhewe. Ustaz karo ora dhewe, Pak Saiful wong sepuh ning kene Pak Toyo. Lho wong sepuh iku nek ndonga ora patok cetha wae mandi. Ndonga ora patok cetha mung ngene tak beng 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 beng. Maot beng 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 beng. Maot. Mungkur maut maut tak, mungkur koblal maut, indal maut, dadal. Ini mungkur kecekel gini tak. Maut, maut. Lu mungkur maut maut tak. Dunga mungkur ke... Lu wong kuna-kuna nih, dunga apa cedah. Juara sih cedah mungkur. Mungkur bang gini tak. Alhamdulillah, tenang, amin. Aku jutih nalih komondok sarang. Wong kidule pondok, nek panen kan senengannya jaluk dunga komondok sarang. Wong kidule pondok iki nek panen kan senengane njaluk donga santri. Lah aku nalika nyantri malah blas gak apal donga. Dongaku yo mokor sing cetok ngarep tok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin wong e. Wis sak ngene. Alibata sajim haqata. Ora kawu wong. Alhamdulillah. Ora kawu blas. Alhamdulillah. Mantep ora kaprah. Alibata sajim haqata. Alhamdulillah rabbil alamin. Wong krungu nek sing penting guri nek ngarep cetok. Bang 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 bang. Maot bang bang bang. Ini ngerasa nanti gue sepuluh. Oh, nih kadang saya mau saiki muni ini melete muni ini. Dungo rasa cekal bukan dungo. Kau ini mikir rasa kele. Dia malah kefasain robana albina. Tak malah jadi tok. Apa anang? Robana albina fitunya hasana wa fil akhirati hasana. Wakina ya top ngongkek nih ngongkina. Malah rapat sama mandi. Yang mandi sih rasa cekal nonton nih gue loh. Kulo ini ditani guru gue. Guru kula niku crita teng kula, ana ustaz Jawa tugas teng Papua. Guru kula niku crita teng kula, ana ustaz Jawa tugas teng Papua. Ustaz Jawa tugas teng kene Papua. Karena teng Papua delalah ketepaan teng daerah yang tidak bisa berbahasa Jawa dan non muslimnya banyak. Ning kono iku delalah pas teng mriku niku ana wong non muslim ketepaan asune lara. Mana tengah Ustaz? Bismillahirrahmanirrahim. Mana tengah ini Ustaz? Ya Allah mau ini gini.
anjing saya sakit Pak, tolong didoakan. Lah jenenge ustaz kaya Pak Saiful, Pak Sah, ya ora kurangan akal. Enggak kurangan akal. Ustaz kok kurangan akal lho, ora kurang dalan le. Padahal nek jenengan delok tengene kumpulan bungu donga-donga ora ana Pak, suwuk asu ana to. Bukae ngene. Iki ana to ora, iki golek daftar isi. Suwuk asu ora ana. Suwuk asu iki gak ana kok goleki. Tapi ustaz ya nanti saya doakan. Ora kurang akal, sing penting wonge mantep ana mangger didongane lah wis. Dongani akhirnya, ya nanti saya doakan. Mes, anjingnya di mana? Di rumah tan. Mes, saya nanti tak ke situ. Mes, barang lono. Ustaznya enggak itu mau dewe. Enggak itu mau dewe. Dongani bukan ngedok. Soale, wong Papua ki gak roh nek bosone Jawa anjing ni asu. Dongani bukan ngedok. Su asu. Kue nek arep waras dan Mario. Nek ora waras. Kue nek arep waras dan Mario. Nek ora waras dan mati yo. Wes, barang disuwuk. Oh, barang disuwuk tenan tinggal mulai. Tinggal mulai. Mlane sing apik wong bar nyuwuke tinggal mulai. Lah kok ngono? Kan ora mati mbek orang. Pokoke nek udah disuwuk mah, mbok mati mbok ora bare disuwuk mulai ngono ya. Aja suwe-suwe ning kono diteni barang. Terus pundi mun kepenak alah kesuwen. Nah, langsung tinggal mulai ngoten men bersuwuk tinggal mulai. Barang mun bar disuwuk tinggal mulai gang telung dino mari. Gang telung dino mari barang mari wong ngene wong sapa niki wong Nasrani wong non muslim iki mau karepe lak matur suwun mbek kiai niki mbek ustate mulane ngalamate nyuwuk wong mandi anggere wonge bali berarti mandi anggere wonge bali mara rono nggawa gula mandi ora bali blas berarti ngobos. Nah, soalnya aku tau nyuwuk wong wong lairno iku eling kula ping 3 sing bali sitok-tok. Saya tak ada, aku batin mungkin gang rong dino, wong wah lagi mandi. Barang sing loro, aku melihat dino kepedok tak tak kok. Iseng rong ini kumbai, wong anu bang, wong di sini wong melaken, wong melaken. Ata kok imbai itu sebuti nih kok putu nemun lair. Nih kumbah, gak tuh kengen ini jenengan nih asalnya tang puskesmas malah dirujuk tang Rembang ya. Batin gue ngene dungo kebanteran tapi ya. Ono dungo overdosis sudah ono jauh. Jadi mestinya ini puskesmas malah biasa, malah bertakwa itu mau malah 12 yang Rembang rumah sakit malah kemantin ya. Wes sing mau, wong sing diasu kalau mau, karepe matur suwun tenggene ustate. Barang arep matur suwun, ustate didulani ku loro dhewe. Loro. Barang loro sing diasu kang ini lho, kenapa tat? Wah saya sakit. Ah saya doakan tat. Lho kamu punya doa? Iya. Akhirnya ustadznya mau disuak ngene, suasu ya. Lah soalnya mau sing diasu iku menali kok ustadznya nyuak banter sampe sing diasu krungu disuak sampe suasu, suasu. Kowe nek arep waras dan mari ya, ora waras dan mati ya. Ya langsung waras ya. Lah wong lek disuak sampe suwo. Lho, aja mbok delok dongane. Mergo wong niki mau dalam kondisi mantep nalika ustadznya ndonga. Jenengan ki nek maca nariyah wayahe keluargane kaji pas malam malam Arafah, ono sing fasih, ora barbar fasih kok iso. Lah wong jagung 4.000, 4.40. Papat ya kon maca sitok-sitok. Wah, ya bar iki. Mbok fasihno Allahumma sholli salatan kamilah. Ah, sesuk ora ngantek sesuk bar. Lah nek nariyah mau kene to. Allahumma sholli lak mukur mana Allahumma lak Allahumma lak Allahumma lak ana labar bang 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 lak wis aja wis ayo ketokan driji nek pas eh ora pas eh mukur lak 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 ngedunga niku senajan gak fasih tapi nek atine hadir kadang hadir maksudnya wis roh maksudnya dunga niki mulane tenggene ulama niku hadir kadang hadir maksudnya wis roh maksudnya dunga niki mulane tenggene ulama niku ngendikane ulama ngene wong ya apik paham dunga luwe apik tapi kapan gak paham wis ngerti maksudnya dunga iku secara global kaya robana atina fid dunya hasanah fil akhirah wong nek ngene apa sapu oh dadi ngene. Kamu tunggu apa? Sapu jagat ya mbah, pokoknya jagat di sapa ini, pokoknya mbah. Sapu jagat, kan roh maksudnya global kalau mau. Balik malah tengah malam. Kalau ini kira, dong,
anak kula papat, kula sedina patang dina mboten dak, mboten maem. Niki sing kula goreng sampe garwane jenengan mambu niki daging sempol batang kidang. Halal kangge kula, mboten halal kangge panjenengan. Akhire Kiai Muafat manahipun dipun kunci piyambak. Ora tak turuti bojoku, wong nyidam kok daging batang kidang. Mulane nek ana wong nyidam-nyidam aneh-aneh, Pak, aja turuti. Ana wong wedok nang ngene, Mas, lambeku telung dina iki kok pecut kabeh. Mangan apa ora enak, tak rasa-rasane kok kepengin roh rasane sprit colongan. Lho, nyidam nang sprit colongan. Rasa-rasane kepengin roh rasane sprit. Dadak sing lanang muni ngene beres, Dik. Aku mara pasar sejuru, masa pasar sejuru sedelok. Juabut ning ngene kratsita tak lebokno bebetan wis beres. Goblok rombongan. Goblok rombongan, lho wong nyidam perkara haram kok diolahi. Malah wong Jawa kan muni ngene iki apa? Kek kapan bojomu nyidam? Orang mbok turuti. Anakmu apa? Jare sapa? Anakku telu tak turuti kabeh ngilir kabeh yo. Ngilir kabeh tekan bapak ewe ngilir lho. Ngilir kabeh jare sapa? Ngadile ku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nek ora mbok turuti sing ngilir mbok. Mbok e kates nganggo anake. Lah cah cilik ora ngilir. Anakku wah tak turuti sing terakhir dinane niki kok terakhir. Iya nek terakhir. Terakhir wes ya terakhir sementara, sementara. Yang terakhir kita nanya nyidam buah naga. Untuk itu rembang gak ono. Untuk ini pasar sarang. Yang terakhir kita nanya nyidam buah naga. Untuk itu rembang gak ono. Untuk ini pasar sarang pak. Ya untuk hasil. Nasa ini nak turun nih gunung ini kyo. Ya adus aku bisa nih ini. Bubuk nih ini lenganku ya pada wae ketes rakaru karuan ini kok jere anakmu, bojomu nih nyidam rambut turuti anakmu. Sing jelas ngilerai gue mbok ini loh. Boleh moga kepingin kata satu turut-turuti ku mau. Wes kiai muafat akhirnya dikunci piyambak mana? Kunci orang tak turuti bujuku. Akhirnya malah kiai muafat kondur, kondur buka celengan. Akhirnya malah kiai muafat kondur, kondur buka celengan. Dom lani uang urip gak kena, tanpa rencana gak kena. Harus ada tabungan masa depan itu harus ada. Planning keluarga ni wonten. Niki anakku sok mben nek sing ngene kira-kira tak tepakno tak gekno. Ngono iku kudu ana. Aja kok blang-bleng ngawur lah apa jare sok mben anggere urip gak ramangan. Lho ya iya ngono iku ya wae. Niki wonten perencanaan megi niki mau nyelengi celengan dipun buka niku medal 300 dinar. Dik riyen dhuwit kan dinar. Dinar iku emas kan. Nggih. Metu 300 dinar. Anggap mawon nek cara ulama sak dinar niku 4 gram. Berarti celengane tukang sol sandal niku 4 gram ping 300. Berarti 1200 gram. Celengane niku lho mas sak kilo rong on tukang sol sandal. Wong pereng kene ana perorangan mas sak kilo rong on. Urduk jemaah wage ngene. Urduk jemaah wage ra ana bojo kula anggere dina ra mas 70 kilo. Iki Mas Mahmud. Mas Mahmud ini dek di ana mas kene gedene nyantel lah wis. Dadi ana mentel tapi ana dodo ya oke. Tapi ana kuping dadi anting-anting ya oke aman wae kena mas sakmene gedene kok bingung. Lah nek kula ndek bojo ora patok kaya wong lanang-lanang liyane yo. Aku seneng sing mas sing biasa ngono bojo. Wong aku seneng wong wedok sing biasa. Bojoku anggere celakan sampai ngene masuk. Masuk dhek kok blekatokan. Lan sampai ngono kok wandel. Marot kula biasa nyaut ngene. Nek lho kula kan pakane Vivi. Lah manut kan jenabi kok oleh panewi. Lah anut aku tukang kandel ya, Bu aku kok kuwandul ngene. Lah mbah nek ngrasakno wong saiki alis kok tahiyat ngene. Alis kok tahiyat. Ngene nek tahiyat yo ngene lho. Tahiyat tur barokah tak ngene. Ora ngene tok diluk nek tahiyat tur ngene. Alis kok tahiyat mendhuwur. Mulane nek mlaku banter-banter mau kegeret alise mau. Mereng-mereng ini, alis saya tiku tahiyat kabeh, hidup itu centelan hanger kene. Kantung mundur, iku adipe sapa iku sah rindul sapa iku raron. Ngene kabeh, masyaallah lah itu pembel kantung ngono ta. Bapak no wae iku, cantolan ora hanger betul kok kene bisa ngono kene. Cantolan hanger kene. Alah mau tok endi? Malah lali aku minggu to. Cewek 1200 gram
Wong itu aku pidato niat pidato pokoke jagong ngono mang. Nah, gong rungokno ya apik lah rungokno ya ya tulung rungokno. Niku 1200 gram ora sida kanggo sapa-sapa disedekahno ning ngene Mbok Rondo. Niki Mbak, celenganku tak pecah kanggo sampean karo anake. Wis muga-muga wae dadi barokah. Niki jenenge aqtawat taqwa. Weweh sing takwa dhateng Gusti Allah. Wong nek gelem weweh sing takwa dhateng Gusti Allah, teruse fasanu yassiruhu lil yusra. Duh, balik. Kanjeng Nabi nalika ana sahabat, nek ngono pasrah catetan mawon Kanjeng Nabi gak usah ngibadah, gak usah dadi wong apikan. Jawabane Kanjeng Nabi ngangge ayat akto. Akto niku kata kerja. Kata kerja itu reaksi dari seseorang, ada usaha dari seseorang. Nek ngono swarga iki gak gratisan, cukup pasrah tungkoan ora, tapi kudu ana ikhtiar saking wonge berusaha dadi wong apik, taat dhateng Gusti Allah nek kepengin entuk porsi swargane Allah Subhanahu wa taala. Dulur kula, Pak Cahyo, Pak Pur pun dalu niki dalam rangka nggih derek ayat kala wau. Tawat tako berusaha netepi syariate para nabi. Khitan ini nabi-nabi mulai Nabi Adam, cuman sing terkenal itu mulai Nabi Ibrahim, mulai Nabi Ibrahim, tapi mulai Nabiullah Adam alaihissalam nggih niku saleh sunnatun min sunanil anbiya. Khitan itu termasuk tindak lampahe para nabi-nabi niku khitan. Niki karepe dulur kula niki Pak Cahyo, Pak Pur menika nggih dalam rangka akta wa taqwa, berusaha netepi syariatipun Allah Subhanahu wa taala sing muga-muga mangke klebet ngamal sing diridani Allah Subhanahu wa taala. Lho teng mriki khitan. Khitan teng mriki. Ora rawuh daya ingkang kula mongyaken niki sing babakan masalah ibadah, babakan masalah anak. Wis khitan niku jenengan bolak-balik cerita nama di Nabi Ibrahim. Babakan masalah anak. Niki kula mboten sumerep. Mpun yuswa pinten niku putrane? SMP, Pak. Kelas 6. Kelas 6 berarti wis 13 tahun. Wis balik, wis ablak malah. Berarti mau balik ablak. Balike nemen mulai songo niku wis alamat balik pun wonten mulai songo. 13 lagi sunat. Saiki babakan masalah anak. Anak niku lari niku lari sak niki kali lari dik riyin. Dewe. Wong tuwa saiki karo wong tuwa gek biyen ki napa? Dewe. Bocah gek biyen. Niku nek kira-kira matur ibuke ngene, Bu. Kula niki kepengin gadah HP, Bu. Tugas nang HP. HP sing kaya apa, Cung? HP ngeten. HP layar flambu, ya. Layar flambu geser layar flambu. Ibu e dadak muni ngene. Ah, HP apik-apik, Cung. Sing penting kena nelpon lak ya wis. Nek kena gue SMS. Pokoke nek mboten ditumbasno HP, kula minggat. Tho. Tak saiki wong tuwa saiki nek kira-kira ana anake muni ngono langsung digaduli ngene. Aja minggat ya, Jong ya. Wong anakku ki mukur loro, kowe karo mbakyumu. Mbakyumu wis diloki apa? Digawa karo bojone. Kowe iki karepku tak kumpuli. Sing penting aja minggat ya, Jong ya. Njaluk HP ambane sak TV tak tukokno, Jong. Sing penting aja minggat. Mergo anak mukur loro, Pak. Anak mukur loro. Nek anak saiki wong tuwa saiki ngono, aja minggat ya, Jong. Ngono wong tuwa saiki lho, wong tuwa saiki niku. Cah saiki ngono seneng antam wong tuane. Nenek wong kuna ora ngono. Ana bocah nek njaluk HP itu pasti HP, Bu. HP apa, Cuk? Ngaten. Ngaten. Mah, HP kok apik-apik. Minggat to kula? Nah minggat to, Cuk? Gagi nang minggat. Anakku ora kuwi tok. Kelangan kuwi ora getun, Cuk. Cuk iku durung wis 5. Mergo kepiye anake wong 5, 7, 12 barang ya. Wong mbok sitok wong anake 12. Dulurku wis ana. Dulur kula niki sanggup. Kula niki sing barep, seduk wae ora katang. Nyantai anak akeh nyantai, anak mung loro ya muni ku maos.
Nah, nek ngono piye saiki anak apa bali akeh neh? Aja, aja. Wong saiki ngurusi anak telu ibune ndas pecah rasane kok. Dengan wong tua jadi muni ngene, wis cacung anak akeh sok ben nek tuwa malah penak kae. Penak apa? Mengkap-mengkap iku ya. Mengkap-mengkap iku ya nek ngene wis cacung anak akeh sok ben nek tuwa iku penak, ala pecah. Sitok rabi rong mergawe cenut-cenut-cenut neh. Sitok ora payu-payu cenut-cenut sitok SMP. Alah yo. Mbok nek sampeyan mati lho, mbok ora ya. Nek mati ternyata ilmu agama nek cukup pengalaman dadi wong pinter iso ndongakno wong tuane lagi penak. Nek sak ning donya ngono wae, takoki lek sing anak akeh anak cowok nutun mengkap-mengkap neh ngene. Sitok budal sekolah rapet sekolahan ngelun neh. Ngelun neh, jare nek mulai wis anak akeh engko tadi ngono. Nek tuwa ke kepenak. Tak takut saya dengan anak-anak akeh. Dus putih itu mah. Alah pecah bang. Pecah. Nek ngono piye yo anak sithik lah tapi carane didik iki kaya wong gibien. Anak e kala-kala digetno pisan ngoten. Ha kok getem kelangan kowe geteng kan ora sudara mulai-mulai dhewe lho jong-jong. Ini anak. Anak-anak niku mulane mau ke fitnah teko bojo. Niki ke fitnah teko anak. Ana neh wong tuwa saiki karo wong tuwa gibien. Wong tuwa gibien iki nek ana anake dijewer karo gurune, iku matur suwune pol. Matur suwun. Saiki nek guru kira-kira ana jewer murid. Lecet sithik ya mlebu kantor polisi lah. Nah suwe-suwe polisi lak ngurusi kuping ngono tok. Lapor Pak. Nyuwun sewu Pak polisi. Mosok ana wong lapor kene lapor Pak napa? Aku kuping anakku lo lecet. Lha wong ngurusi kuping, rambut jebol sitok kok laporno. Dek mau didemek karo gurune niku lho, Pak. Rambutnya jebol sitok 10.000, Pak. Enak dadi murid yang setar-setar namanya sirahe jebol 10 100.000 no. Mulane saiki guru kadang mulang ngene, mbah jeng pokoke buta pengulang, kaya nyeblok kok dhuwur karepem. Nyeblok wong kira-kira tak kaplok ya lapor polisi tak jalan mau kantor polisi. Nyeblok. Mencolot lho gampang ya karepem. Orang ngeluh bisa kita dari ini. Ya itu guru saat ini pengen loh. Nah kalau orang kena dikeras ya, orang kena dikeras. Nyenggangnya kira-kira gak oleh. Jadi ini kayak aku mau. Jadi ini es itu aku mau. Bisa ini wangil rah-rahannya. Tapi ya sekali cilik ini bisa ratau loroan belas ini aku mau. Lah aku ini badan tangani Pak Cahyo. Badan tangani aku loh. Namanya badan tangani. Menalikan aku lah kupingnya ana murid kupinge dijewer karo gurune. Wong tuane iki urung-urung muni ngene. Lapora polisi dong, dulure bapak iki jenderal. Ora masalah jenderal karo ora diurus, sik kene apa kok sampe dijewer. Gurune kita takoki. Nggih lho Pak jenderal jewer. Nggih, lha kene napa? Wau kula ken maju, Pak. Niku nek jawabane ngene, santai bro, sedhi longgas. Dadi gurune kita celok bro, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Masyaallah jenenge guru jane celok bro ora diwuyul kupinge. Guru yang celok bro, enda tau, ya jauh pol enda ya bodoh. Santai bro, dilangkas la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Diuyel kupinge karo gurune. Abang sithik jare ngene, sampai biru mbah tak tingi ora jete lho. Biru mbah. Akhirnya kula niku nelpon Kapolsek. Ini umalane uang aja anti-anti temen, ada ono anti pemerintah. Wah, ngono. Nek kula gak, kabeh tak kumpuli nek kula. Kabeh tak kumpuli. Uang di kelebihan dewi-dewi ya. Kelebihan dewi-dewi ya juga sing kelebihane. Kula untungnya akrab kali Pak Kapolsek, Pak Danan lho Pak Danan. Pak Danan iki badhe wonten tiyang lapor jenengan. Masalah apa, Mbah? Masalah kuping yang ngono. Lah terus pundi maksudnya niku? Mau wonten wali murid muring-muring perkara anake dijewer kali gurune. Kersane jenengan terus pundi, Mbah? Wis ana sajane wali murid gak trimo, Pak. Panggil-panggilan gurune, sidang-sidangan gak popo. Ning aja mbok denda aku ngono. Wong demek kuping kok mbok denda. Ya mbok akhirnya mbok dipanggil mbok ra-rah. La ilaha illallah. Meniku perkarane apa? Termasuk penyebab apa ya anake mau kursi dik mau. Nenek anak akeh nyantai le. Jewer karo gune jewer Pak, gebloke ora apa-apa. Gebloke nang griya tesih 11. Soale nyantai ngono wae mungkin. Niki ketake sepele lah. Ketake sepele, tapi sebetulnya ada sistem atau metode mendidik. Jadi anak itu tidak semata-mata kita biarkan dengan alasan biar dia punya keberanian tidak minder. Boten kula, boten ngoten nek cara kula. Boten ngoten. Kirangan Pak Cahyo carane terus pundi? Nek kula niku didik anak ana galake barang. Ana galake nek kula.
Ono galak anak kula niku sampe punya zona bermain sing SD ini. Kowe kena numpak sepeda gak oleh melewati jembatan iki Mbah Fatul. Gak oleh melewati jembatan iki. Tahu lewat ya tak papat tak uyil ngene nek bengok-bengok lah ben mereng-mereng kretek-kretek lagi. Iku nek gak sampe ono orang gak diwedekno nyorong, nyorong. Lah niki kula sing ora patal setuju. Ya jenengan bos setuju apa ora? Dik zaman biyen iku cah cilik cilik diwarai diwuruki tata krama. Mulih tata krama diarahno mbek wong tuwa sing taklim sing sing mulyakno cilik diwuruki tata krama, mangke nek gedhe SMP munggah sithik lagi diwarai kendel. Lagi diwarai kendel. Dadi mangke kendele ngangge tata krama. Sakniki mboten cilik diwarai kendel. Cilik diwarai kendel. Alasane ben gak minder. Lho jenengan mangke mungkin semerap pemandangan-pemandangan sing mangke ibu-ibu mangke dolan teng kene tangga ngendulan wonten niku. Oh anake wis pelayon. Pelayon dicak namo ku pelayon, tek dikobok. Toples ditumplek blek. Niku mboke muni ngene, ben aja lara iki. Aja lara ya coba senene mendak minder latihan kendel lho ngene ngono. Nek cara aku gak latihan kendel, latihan bludak iku iya. Latihan dulu dan tadi saya kira cilik itu dipenuh pemandangan-pemandangan saya kayak ngotong nih lah pulau ini kan sugih tamu macam-macam batin pulau nggak tahu anak itu tak jurusan guys wah aku ini rapat tak kereng mbak mbok eh kereng nih yuk mbok eh anak gak ngaji jabut apa mau ah orang ngaji tak obong ini ya ngaji pengen bebek gue lah ngaji tapi ngaji pulau ini gue nyuwun saya pokoknya buat cocok buat orang mau dilapor polisi ya wes apa niki maksud pulau anak niku kudu diwedek no minder buatan ngarah, kalau ini bapak kalau gue lagi sambut jute saya kira minder ngadep uang jute nyantai kan belas ini, kalau cara nyantai-nyantai nang kalau kalau Pak Pung kira-kira lah yang nyantai aku tapi apa munggah ya no dungan ibu orang yang munggah mau ya semua kaya tak wajah saya kecekel-kecekel ya pokoknya sementing orang minder ngerti maksudnya aku ya biar di gue lagi karo bapakku jute ya minder ngerti nah cara kula sistem mendidik ini kudu anak yang diwedeni sak keluarga kudu anak harus ada, harus ada. Niku mangke nek kabeh didadekno kanca wong tuwa ya dianggep kaya kancane guru kaya dikancane niki berbahaya. Mulane sak niki medene wong mekene napa? Mergo wis gak loroan kabeh. Jenengan tingali dadine wong. Kula sing kula jenengan kabeh sing putrane wong biyen-biyen sing galak-galak. Karo sak niki putrane jenengan, angel ndi? Wong biyen-biyen sing galak-galak. Karo sak niki putrane jenengan, angel ndi? Angel ndi? Angel sak niki. Nah, sak niki nggih. Nah, sak niki muga nggih niku wae gak sing diwedeni belas. Mane guru sing dijuluki setan karo muridé kudu perlu ana, guru setan niku kudu ana. Mangke sing galak niku kudu ana. Niki masalah anak. Dadi kula masalah didik anak niku setuju sing niku wae. Tapi yang penting aja sampai melukai. Bagaimanapun disyarah itu tidak boleh mentung sampai melukai niku gak oleh. Jadi nak terima mokor jewer, yang penting kak luka ni ku asal. Niki masalah pendidikan tenggene anak. Nah ni ku lanjut dengan kabeh. Niku nek mboten hati-hati, kira-kira niku malah kefitnah anak niku tenana. Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken. Dadi bocah saiki karo bocah gebyen dhewe. Wong tua saiki karo wong tua gebyen iku ya dhewe. Wong sepuh gebyen niku wong ora engkek-engkek kok. Ora engkek-engkek urip niku apa anane ngoten mawon, sak klare apa ngoten. Mosok iki kan ora. Sing penting greng bondo utangan lah. Bondo utangan, udah motor boy apa sing lunas. Langsung lunas utangan kabeh iku rata-rata paling untuk ban tok tiga mulih ngoten mawon. Nek iki pian kan gak klare napa niku dilakoni. Sakniki ora gagah tapi napa? Utangan, itu jenenge bedet mangan orian, itu ngebret barang utangan. Juga engkek murah marit, tapi bondo. Kadang mau wedok-wedok, kudungnya kredit. Kudung lo kredit, mungkin saya ditawani, nah, tak bayar pengtelu nih oleh, ngono lo kudung lo kreditan. Tapi lah menang engkel. Nah, karena wong kuno gak kelarin nopo. Niki namung aku lo namung metan-metani akhlaki wong kuno. Kok dadine wong kaya kulo jenengan kabeh. Sementara kita sendiri sekarang gadah anak kok diloro yangel itu kena apa? Ini ada metode-metode mendidik saking wong tua sing benten kali wong sak niki. Kali niku mau mboten engkek-engkek kula mau sekelare napa nggih niku. Dik riyen zaman biyen niku apa ana? Kira-kira ana wong di anak lanang
niki wis dibelehna wedi seluruh modele Mbak Bung. Ngempor nek kondang Mbak Bung berarti. Oh, nah zaman biyen iki apa ana di anak lanang belehna wedi seluruh kok jaduk. Ora wong sugih ra ana, paling ya dibucani golekna godhong sing diurap ya apa lah. Godhong klanting ngono ae diurap mangken dok sitok digodhog diiris dadi wolu yo. Ya dijejer nang bucu kaya prau-prauan cilik-cilik ngono. Ngene kuwi ya diundang nang tanggane ya enteng ngoten mawon. Hajate napa nyuni iki lho nyelapane anakku karo jenakno. Terima bucu gratisan ngene godhong petel lak godhong klanting lak gratisan ya. Angger mara lurung ngono jabuti lak padha wae no. Gratisan godhong petel diurap ndok sitok digodhog dadi wolu nyan isin ora isin wong klare iku. Masa iki ora wedhus loro tapi utangan. Wong wedok-wedok iki nek ndeliki senengane nggo sabun bom iki lho. Sirogane 5000 ta pira iku ora ora. Akhire sing lanang nyampir korsinge. Kiamat iki. Lah terus mundi nang Mas? Lah yang wedhus loro kuwel ki 6 juta nek dibom. Lah kiamat entek kabeh tenan. Lah salahmu dhewe utang nek kira-kira wek-weke dhewe kelare napa? Ora isin lho iki wong kuno. Ning akhlake wong kuno lho nggih. Kula namung tertarik mawon. Berusaha neliti kene apa carane didik wong kuno sing ketoke ana galake dadine wong kaya kula jenengan kabeh sementara sing saiki jare hindari kekerasan terhadap napa anak dadine kaya sakniki jenengan tingali sakniki kula niki monggo bali sithik-sithik berarti anake sithik ora apa-apa tapi carane didik kala-kala sisteme wong kuno iki disenggrang barang anak niku ya disenggrang ya diwedekno barang niku perlu nek cara kula nek mboten ngoten mangke dadine anak niki gak ana sing diwedeni blas. Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken terakhir wis terakhir cok akeh-akeh wis wis apa. Nah niki terakhir niki derek kula Pak Pur menika khitan janjane khitan niku nek cara hukum niku nek sing lanang wis karuan ulama niku mutafak wis sepakat wajib kabeh nah, nah. Tapi nek wedok niku ulama ana sing ngendikan wajib ana sing ngendikan ora wajib. Mulane wong wedok ya mbok sunat kok ora ora. Mbok sunat kok ora wujute. Mare wong wedok bar sunat layon. Layon soalnya sunate mung kursi dik wong wedok nggih. Nek wong lanang bar sunat layon gondongan maksud. Zaman biyen. Saiki ya ora. Zaman biyen iki malah ana muni ngene, kowe nek kepengin cepet mari colongno pitik. Zaman cilik kula ngoten, kapan ki sunat nek kepengin mari cepet mari colongno pitik. Mriku ya ngantil, mekeh-mekeh kok budak pitik. Mekeh-mekeh budak pitik, dhek ora ngerti nek iku adalah bahasa isyarah. Lah wong sunat mekeh-mekeh kok sampai nyolong pitik, berarti lak waras ngono. Ora diakal ngono, malah dhek mekeh-mekeh nggowo teken malah budak iki. Pengen cepet mari colong no pitik ana neh pengen cepet mari bakar rong tetong sapi sing garing niku templekno mari apane megatel 7 kecamatan mugi piye niku aneh-aneh zaman cilik kula lho zaman cilik kula nek sunate nek mari kan 20 dina 15 dina ngoten nggih saiki 3 dina wis pelayon kan masyaallah niki mulane niki lanang mutafak ulama nek sejarahipun khitan niku saking Nabiullah Ibrahim estu nggih. Nalika niku Nabi Ibrahim iki sing khitan wedok nantang wis bolak-balik khitan wedok Nabi Ibrahim mlampah-mlampah lewat ning salah siji desa. Pas lewat ning desa niku ana daerah niku sing daerahe niku raja niku senengane anggere wong wedok ayu dipek. Jadi sejarah wong nglumpukno wong wedok iki biyen sono. Sing guri-guri gekane sapa isine sing ning internet wong wedoke 40. Sopra roh sapa jenenge? Nek kalau aku lali, aku nek ana wong ngene iki ora tak eling-eling meneh. Lali wong sampe 40 apa 50 ya tuh ning internet ngono. Niku ana anggere wong wedok ayu dibekno wedok ayu bek. Lah nalika niku Nabi Ibrahim lewat daerah niku. Garwane Nabi kok ayu. Mayane garwane kiai, urung mesti ada malah demplek-demplek niku malah kadang garwane kiai malah wilik-wilik pesek-pesek ini kadang barang mlebu teng daerah raja niki krungu ana berita ning kene iki ana Ibrahim lewat ning desa kene ning daerah kene nggo wedok ayu raja ning ngongkon takokno wong wedok ayu sing Ibrahim sapa Nabi Ibrahim barang ditakoki iki sapa apamu jawab Nabi Ibrahim iki dulurku wedok lho
bojone tapi diunekno dulure wedok. Tapi ketika itu teng hadise dulur padha-padha mukmine. Padha berarti gak apa-apa ngoten lho. Mangke nang padha karo madakno bojone karo mahrame lak medeni wong ngoten nggih. Niki dulur padha-padha mukmine. Aku muni dulurku dik mergo ning donya iki sementara iki gak ana sing iman, ora ana mukmin kejaba sampean mbek aku. Engko kene takoki raja ya muni dulurku. Akhire kalih pengawal raja ngene, nek pancen dulure sampean Ibrahim iki dikersakno karo raja. Ya wis nang gawa kono jare. Dadi garwane diterno lah, diterno. Barang diterno ning raja. Lho ngene iki lho, wong ngene taat dhateng Allah. Diterno teng raja, ape dikumpuli? Siti Sarah ngapa dikumpuli? Pas ape dikumpuli wudu sik. Wudu bar wudu sang salat bar salat donga. Lah nek wong sing apik nek ape dikumpuli bojone iku wudu sholat sik wiridan kulhu ping 3000. Ya. Wis tau mbok jajal bener bar urung tau nek blas. Wis sholat sik bar sholat donga, donga. Ya Allah Gusti. Kula ngreksa pewadonan kula. Mboten kula wehna sinten-sinten namung kangge bojo lanang kula. Pramila kula niki ampun jenengan serahna tenggene raja sing kafir niki. Duh. Barang bar donga ngoten. Rajane geblak. Geblak rencal-rencal ngene, barang rencal-rencal Siti Sarah ngene Gusti. Niki nek sampe mati kula sing didarani mateni Gusti. Warasna malih Gusti, warasne. Donga kok iso ngono. Barang waras neh lali nek bar semaput mau. Apa ngumpulin neh, apa ngumpulin sinten no? Gusti, geblak malih mawon Gusti. Geblak neh. Masyaallah, iku nang ana wong wedok dungane kaya iku. Oh, wong lanang ora kober ngopi. Lagi ape metu ora ngopi kafe tuban lagi kuyur kono lawang geblak mawon Gusti. Bapak. Geblak barang sesuk jam 7 waras malih Gusti waras seneh. Lha dungane sak desak nyet. Waras ora, waras kaya skakel ngono. Waras ora, waras ora. Apa ngumpulin neh geblak malih Gusti. Lho nek mati terus mesti ini waras malih Gusti waras seneh. Seolah ana dadi dongane wong wedok sing mandi ku. Mandi CS to anyen taate ning sing lanang pol, mene wong wedok nek kepengin didonga mandi taate sing lanang. Saiki ra patek mandi lho. Mandi ya bahaya kok tenan. Ya cara mandi ya ditunda sithik-sithik ngoten niku. Mandi pokoke saiki kabeh ya bar bal-balan rong taun ta bar. Ora bar amen kosong-kosong terus kok iso. Ya padha mandine kok. Padha mandine lan niku mau barang dongak nang waras. Semaput waras, semaput terakhir rajane muni ngene. Belek nang Nabi Ibrahim. Sing digawa rene iku mono ora wong, tapi setan. Wong-wong akhir tak kumpuli aku semaput. Warasne ape kumpulne semaput. Ora wong tapi setan. Dadi wong kadang dheke setan dhewe ngarani wong iku angger wong. Dheke elek dhewe ngarani, dheke medhit dhewe tapi ngarani wong medhit. Ngene iku biasa. Betah ambek eleke, ora betah ambek eleke wong liya. Amel Siti Sarah ini metu cemburu nih kok ini anggir jenengan kempal no kulo tak catoni anggutane telu anggir jenengan kumpul no kulo anggutane telu tak catoni Nabi Ibrahim nengah-nengahi wis aja pirekno Siti aja dipirekno pirekno barang dipirekno ditinggal kali Nabi Ibrahim pas ditinggal Siti Hajar ganduli jubah Nabi Ibrahim jenengan niku ninggal kula teng mriki diutus kalih Gusti Allah jawab Nabi Ibrahim iya nenek panten diutus Gusti Allah kula yakin kula mboten bakal dilirwakno kalih Gusti Allah ditinggal karena Nabi Ibrahim akhirnya Siti Hajar pikantuk ilham tetep kudu awor Siti Sarah barang awar Siti Sarah sesuai karo sumpah-sumpahnya kula lampun sumpah angger dikumpul lo kula anggotane telu tak catoni di tengah-tengah karo Nabi Ibrahim misah nang mbok catoni catoni neng sing mbok catoni waja angger ngawur tak kongkon aku kudunan nggih pun apa kaya tak catoni akhire dicatoni kuping siji cemplong iki dadi kuping cemplong kaya Siti Hajar. Oh, jadi gegere Siti Hajar mbek Siti Sarah niku butuh hikmah. Kupinge cemplok. Mulane wong wedok iku ana, nggo nindik ana ya, bolongane ana. Nek wong lanang ra ana. Mulane wong lanang nganti-nganti 5.
Nang kan anting-anting limo tok kene, limo. Muga gak nonggone ngono lho, Pinang. Emang ngeci, emang itu sih tok-tok. Wong lanang kan anting-anting limo kan ono. Kadang gak nonggone mangkene ira, gak nonggone mangkene ngudel, wah apa niku. Niki teng mriki mangke ono nggone nyindhi. Wong edok. Sing sitok meneh niku kuping kiwa, kurang sitok. Pawadonane, nggih. Pawadonane dipun catoni. Dadi khitan sejarah khitan wong edok niku saking Siti Hajar. Nek wong lanang niku sing terkenal saking Nabiullah Ibrahim alaihis salam. Mulane berarti nek ana wong khitano putrane niku berarti nglakoni sunnah sunnahe para nabi-nabi kibiyen sing sapa wonge gelem nglakoni sunnahe nabi insyaallah nangke badhe dipun paringi kemuliaan dening Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma. Ora rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken wis wakih mau sampe nos bapak njenengan adahi kabeh wis pol-polan mulai mugi-mugi mawon sing kula sampeke wonten saene njenengan kundhut wonten awone nggih njenengan lirwakna mawon mboten usah njenengan nggo mekaten ingkang saged kula aturaken wonten kirangipun nyuwun pangapunten langkung-langkung dhateng derek kula Pak Cahya Purnomo derek-derek saking SMA Pamotan nggih tangki-tangki mriki sarekat desa Pak Polisi nggih sedaya mawon wonten kladhukipun wonten nyinggungipun kula nyuwun pangapunten Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.